warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab mek dulur-dulurku sabuthok buri kono sing jawab kono malah meneng ae. Sing kanan malah rasan-rasan. Nggih. Dibaleni maneh yuk. Dia bali malih. Sik. Cek akeh panggilane. Ngene aku kongkon meteng ya, kongkon mangan nanas ae. Lah buktine aku gak mangan nanas yo gak meteng. Ya beda wong sampean lanang aku wedok kok. Ayo nguruk salam malih. Nggih. Terus rene lho. Heeh. Nah, Dijauh sareng-sareng nggih. Sing kompak. kompak. Ngaturaken sugeng dalu. Kompak nggih. Lho, Hah? maksudnya salame awake dhewe lho sing kompak kok lambe kompak nggih iku lho. Lah, iku mang aku gak komok-komok. Bareng. Oh, nggih. Ngaturaken Bareng nggih, sampun supe. Assalamualaikum lho sing bareng. Kok malah melok bareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lho. Assalamualaikum niku sing bareng ibu-ibu. Nggih ya Mi ya. Mau tak cakar kon. Nggih, monggo yuk. Ngaturaken sugeng dalu sepinamane katur jenengan sami sehat sedaten nggih. Tak dongano sing delok ludruk dalu menika lunas hutange. Amin. Akeh rezekine. Amin. Pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Jumpa kali kahanan dalu menika channel-channel YouTube yang sudah meliput matur sembah nuwun. Oke, matur sembah nuwun channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV Dan juga Gundul TV. Oke. Yuk. Oke. Sembah nuwun katur kunjuk dumateng warga desa Mangunan. Mangunan. Kalau tulisane yo ekles nang ngarep kene kok ya ora ro. Aku masih tulisan gede gak ketok aku megono duwike are. Dusun Mangunan. Nggih. Nggih. Sugeng dalu. Sami-sami ndedonga yuk. Nggih. Pinaringan sehat seger waras. Amin. Ugi mboten supe. Ngaten. Matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa, ugi prakatipun. Ugi ibu-ibu PKK, ibu-ibu ingkang wonten wingking Mi. Matur sembah nuwun ingkang sampun paring pasugatan kagem kru Ludruk Budi Wijaya, matur sembah nuwun sanget. Ugi papa yang di belakang matur sembah nuwun yang sudah Nggih. menantikan. Yuk. Nggih. Patah saben nggih menika bedayan Karsari serba serbi yuk. Nggih. Menampilkan artis-artise Budi Wijaya. Langsung yuk diputi Bali sampai tak derenge sesarengan duo PT Anggrem sesarengan jenengan. Monggo. Ayah sotik. Mbak Penny. Ali-ali prepat bejeru lali-lali rapi soturu ayo dulur muda meresani kabir teraput diri jaya. Cuma kula katur jenengan sami sehat. Tahun menenagap maneh iki gare panuna wis digempe. Ampun sumpah paring pandonga kagem sedaya masyarakat Mangunan. Nggih. Mugi taun ngajeng panene Melimpah. Ngoten yuk. Nggih. Wonten Napa? informasi yang kehilangan kontak bisa langsung menghubungi Mami Okta. Kontak sepeda motor Suzuki Honda Wati Yamaha. Sing genah ngono lho Mi. Honda, kontak Honda nggih. Nggih. Pundi? Honda Beat. Nggih. Langsung kemawon Mi Monggo. untuk penampilan yang perdana ning Bella Firmansyah dan ning Dias Aprilia. Sugeng dalu ngaturaken kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu
Sopo Punden Lamongan Gunung Sugeng Kelut ugi saking Yuk. Kairing kinipun Salome sesarangan Mbak Bella kali Mbak Bella Firmansyah ning Dias Aprilia niki tasik niku Mi. Tasik kuliah sing ada Dias niki tasik SMA. Ngaten. Nggih. Perlu kawigatosan mbok pilih saking keluarga pandemen penggemar Budi Wijaya yang mau nyawer di bawah saja. Di bawah kemawon. Ning ampun dados panah penggalipun kagem sedaya penggemar setia Budi Wijaya. Di belakang ning Dias Aprilia akan saya tampilkan tiga seniwati sekaligus ning Ani Kumala Sari Dewi Mustiko Tuban ning Rani Asmara dan ning Nur Kumala Dewi. Kairingan gedeng serapat baca Jroning suka kudu eling lan padha tanah selawat padha nyang langganku saya nambah sangun dasar ayo pacar koneng ora-ora atiku tadi koneng Kairingan serapat Mbak Rani, Mbak Nur kalian Mbak Meni sampun ngaturi monggo. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya ning Sadana Disco Semerbak dan ning Marsa Aulia matur sembah nuwun rawuhipun penggemar setia Budi Wijaya saking Tlatah Wates sampai Lamongan. Alang tetes sing mabur-mabur ora sida tipek mancing sedulur kapal api kapal udara kapal selam bikin gembira bukan bermilih bukan saudara siang malam jadi rebutan wayang ini rasane tempe
kali Mbak Marsha kairingan gending walang kekek. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto ning Vikum Sukrisna dan ning Rizky Kairingan gending Samira. masih bersama Bedayan Serba Serbi. Samira aromanis. Gulane Jawa matur sembah nuwun kru saking Trans Jatim sampun rawuh. Sabaripun Samira tumbas aromanis langsung kemawon. Pengreman-pengreman asli Budi Wijaya ning Reni Supren dan ning Mariati Sudarto. Monggo dipun lajengaken. Masih pengereman Budi Wijaya ning Susan Warsono dan ning Titin Subayu.
pirang-pirang tempat kesarangan Putitin kali Mbak Susan. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu, Ning Endang Sukendut dan Ning Sartini dalam sinetron Galak-galak Serigala. Sabaripun saking pemain sinetron kayak dengan gending jampok gitu. Langsung kayak dengan gending Jula Juli nonstop. Ning Yayu Karmala, Mantuk Lamongan hadir. Ning Mary, Mojosari, Ning Irma Arifin, tuan rumah Jombang Lore. Gimana kalau mau supaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya yuk. nggih. Blender mengguri nganan langsung campur sarine. Mas Jono monggo. Delewong anti galau sumangga. Budi Wijaya wasik ya. Agari
kudu kepingin kerja. Bokong semok ketutul mercon.
Satu dua Keong Racun. Kue dari penggemar LDG. Penggemar dari Marmoyo yuk digoyang. Guru Lamongan Selatan Keong Racun. Digoyang bareng-bareng Budi Wijaya. Sopo Buden. Ayo Cak. Keong Racun. Kaca tidur. Ngomong gak sopan santun. Kau agak mampu ayam kampung. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colekkan diriku. Hei, kau jago sekali, tanpa basa-basi kau ngajak happy. Hei, kau jago sekali, tanpa basa-basi kau ngajak happy. Digoyang lagi ya. Lamongan Selatan. Tanpa basa-basi kau ngajak happy. Kepaduan Kau takut sekali, tanpa basa-basi kau ngajak happy. Ayo. Pikiranmu jorok, dasarmu menggoda, ajak selling dan santai. Dasarmu menggoda, ajak selling dan santai. Sorry Jack, jangan remehkan aku. Sorry Jack, kau bukan cewek murahan. Keong Racun. Salam seduluran dari Sabu Peterongan. Salam dulur, mohon dilayani lagu Orari. Kue dari Kediri. Kopi susu tangan. Asik ngedang goreng panas bisa. Yang disediakan ya orang nong mencuri jasarane lucu ke
Lalu pergerakan grup Wates Winangun tim Kelemprahan goyang dah. Ayo Pak. Oh. Langsung mawon nggih. Anget kopi susu
Inggih menika kula pasugatan pedayan serba-serbi kang dipun lajengaken keluarga Seniwati saking Kota Lemblodrung Budi Wijaya. Nggih. Woro-woro informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris. Jenengan suka kudu eling lan waspada peja-pejane wong lali jek bejo sing eling ngomong rasa nggih omong wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Sherly mriki di malam hari Lan kula Neni Wijaya. ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.